Swasana ingkang kados mekaten lur apa natebak-tebak Jawa mujudaken sasuwitanipun jagat kabeh wedi sapa berarti seneng sapa Nggih. Orjo seneng dengan kedamaian ketentreman Seripat sidet singset rada madangan kene lama Budi Karya mikir rada ugana Mas Budi ora krasa ah luar biasa ya ya yo ya ya yo Mbak Sandy kesane ning wilayah kene piye terkesan piye jenengan nggih kehadiran beliau alhamdulillah kerawan beliau Bapak Ibu Nggih, alhamdulillah goyo berukun. Goyo berukun. Nggih. Heeh. Alhamdulillah delok Kompak. pirsani oncore Kampung Mubat Napit iki informasi kula tampi dari 30 RT Nggih. itu per RT 20 obor dibawa oleh warga dari start mulai
Bali Desa Sukorjo. Sukorjo. Sekitar setengah kilo ini Mas Ali ya. Terus melempuk wonten mriki. Teng mriki. Mula daya-daya Alhamdulillah berarti. nirmala paring lelipur, muga-muga acarane gayeng regeng sing bakune barbarane Mbak Yeni. Nggih. Muga-muga Sak bibaren apa? Barbarane tetep ayem, Ngoten. rukun simbole kae lho. Napa simbole? Wiji. Nyawiji. Iya. Ayo. Sukorjo nyawiji. Sukorjo Nyawiji. Ayo dibajutke. Nggih, dilanjut ngene iki. Oke. Monggo barangkali pasukan jogetnya mau berapa? Melayani berbagai hiburan, di antaranya satu elektron campur sari komplit, ada gajahnya. Silakan menghubungi bos kami Mas Sari. Dan gajah metu. Terakhir, saiki iki paling godang apapun jenis musik suatu saat mengalami pencapaian tertinggi. Iya. Sing tertinggi saiki iki gajah. Gajah. Mulane campur sari elektron ku ya mengalir Mengikuti ya mengikuti kenawan. kota ya. Iya ya. Iya.